Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo. Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdiansa. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City. Nek cakala mangsa nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine dikai jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti, Pak. Jeneng kuwi lho. Aku lho kondang nek jeneng kewane, Pak. Asline enek. Sapa? Niken Salindri tekek. Aya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Ya? Oke. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. Mbak Niken. No. Kok nano yang apa kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Kok aku ora payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan, gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti genah? Ngerti? Heeh, ngerti. Ken madhep arene diluk kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin, Pak. Aku nyontoni sing apik maksude. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho, Pak. Oh iya. Sing kae ya wis kae. Iya. Kita semua teman ya. Iya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik tok ganti sauri sik mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak nyawe, Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak. Bapak ya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Urane apa-apa nih barang. Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu perhiasan ya. Terus lagu pop. oh lagu pop. Oh yo sosoknya jadi warai lagu pop ya bunda ya. Berarti warai lagu apa? Lagu sinden tuh Pak. Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Di sana kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Kusuma Wijaya udah. Sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa sama? Langgam, Bowo, apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu kan, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk, saiki mapane ana ing Surakarta. Pak Guru Agung. Dalu Bapak. Ya kalau Pak Agung ya. Ya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ra tau mlebu dadi barengane Agung. Ya. Yuk. Mas Agus. Ayang-ayang. Nah, coba ngarah. Astagfirullahaladzim, motoku Mas kurane. Tahu Mas Agus ya. Iya. Bira? Sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contoh mana jogetannya piye kan? Tolong kendangannya Mas sing handset Mas Gugu. Gugu. Mas Gugu. Kendangannya piye ya enake ya? Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Urung iso keri sian. Kendangannya saya bisa bikin jogetnya masih ngene-ngene ya Mas ya. Oke Mas Gugu. Halo.
Jaipong ae deh koyoke. Mas Guru hae, Mas Guru hae, Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalé Bu, masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijanan. Yo. Tangane ngene tangane. Tangane, heeh. Ya. Duh, gede tomo. Pak. Tema-tema ning asmara kuatna ati kangelo angkana kelalap tresna tatan gendrat saking cepu ayo tangane mendek bokonge ning mburi ngene bokonge ayo tendang pengen terkenal ora pengen bayarane larang ora ayo kok Hubungane. tangane rada mundur bokonge jentit nah meding ah iki rada medek ah yo tema ning asmara kuatna ati kanggo angkana kelalap tresna tatan gendrat saking cepu munyer lare wangi papateni munyer langsung kasarnya talien aku seleramu nyapo mambu dah mambu Lah ya sing prat-pratmu sapa? Karena tiba-tiba masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih Mas. Iya. Bro. Ya, ayo coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yuk, maka Mas Joro. Masih bersama Selo. Batang rasane Mas Joko bilang kenceng atau nuwun. Mas wong bagus ojo selek tresnan panceni tresno kuwi ate pacoban
Terima kasih Selo. Nah, Semoga sehat selalu panjang umurnya, tambah pinter, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lek ngarani Pak, wis nampa apa? bayaran, Ya. kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Nah, Terus semangat terus Ya. menjadi sindennya, sering-sering, setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. arep mau kayak apa lek Rono? Apa ae? Oh, apa wae. Sak jaluke. Kayak ono elep musik anyar kan. Jodoh to Pak, ya Iya. Allah. Terima kasih Nduk sik lo. Dadah. Nggih. Sehat selalu. Ah. Mikir digawa. Ah. Nduk niki wis istirahat dulu ya.